dadi pepalang maju kowe. Iya. Mau ulung ke ora nang papan. Ojo mlayu. Rangket tak sono ning Projoma menang. Nggih. Rangket tak sono ning Projoma menang. Bahkan Pak Jaran. Kowe rangket tau kena. Yen bisa. Cukup. Ojo manggoto sing balung androe kulit. Sing mbok yen kowe duwe adi duwe kowe jayan pamer kene papan kene. Ayo.
Aduh, buburku panas, buburku panas. Aku neng bubur dikepung malaikat. Gara-gara ulino meri karo bola karo tonggo. Buburku panas. Aku dikebak malaikat. Wah, asa munda siki bal apa piye mbok goncal-goncalan. Aku ning gurimu. Aku ning gurimu iki lho. Ning dhuwur. Ning dhuwur. Lah ambil oke. Aja pada takut. Aja dodi. Dasku prodol digebuk malaikat gara-gara iri karo kanca, iri karo tangga. Mula aja iri ya karo kanca sing apik, karo tangga sing rukun aja iri. Aku pamit Bali, ame Bali aku. Jatuh. Goblok. Guri. Ayo yuk. Ayo Bali ae.
dodo terus. Kene col. Aduh. Rasanya
Matur pun Mas Aris. Kae drame mandus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, perkenalkan nama saya muncul. Nama saya Endang. Ya Kang. Ana apa, Dek? Itu pemul coplok. Masa Itu pemul coplok. wah ngeten ya bangetan tukang dekore ra diurusi aku. Ora apa-apa. Esuk tak tukokno lem ya. Oke, sesuk do didandani, Dek. Alhamdulillah bengi iki ditimbali nang desa ndi, Dek? Iki nang desa Kebelanjam. Duko Kebelanjam desa Ngablak, Mas. Oh, acarane apa? Acarane sedekah bumi. Wedian layar rame ning ngene ya, Dek. Rame Kang. Mula kowe didongano wae. Tak dongakno. Muga-muga sabubare nimbali ketoprak Wahyu Manggala. Kebelanjam kene dadi bumi sing subur makmur amin Allahumma. Rezekine ora lokal ning tansaya kebak amin Allahumma. Masyarakate sehat kabeh seger waras kabeh amin Allahumma. Alhamdulillah ngene iki lho aku seneng ditimbali terus nang Dukuh Kebelanjam, Dek. Iya no Mas kudune ketoprak Wahyu Manggala iki asli ketoprak saka desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, pimpinane Bapak Mogol ngono. Lah naga piye carane Mas Wahyu Manggala sing apik iki? Gampang, langsung ae ditutul nomor HP-ne 081 nah dia tak gendung tatak Mas. Ya 1 2 3. Oh ya enak iki Mas Aris matur nuwun. Matur nuwun. Kurang keras nek aku sing horeg Mas. Mang bar horeg nang kono kok. Ora aku nang kene. Wek mau video langsung DJ Mas. DJ Mas. Awesome. Yo, sing wansane Wahyu Manggala.